Ini kanca-kanca Madangkara. Kompak jos. Oh, mongko enek penyusup lho ning kene iki. Ayo. Mata-mata ora. Masuk nggih, Pak? Oh iya. Kok ceper enek, kok DLI enek. Oh nggih. Kula paham bocahe. Paham lho. Lah raine dipilokno kok. Iya lah. Kowe iki ya ora putih wong ngelane wong raine dipilok ora. Golek balas dendam kok, Pak. Nggih. Ini luar biasa. Nggih. Madangkara itu paguyuban karawitannya itu terbaik nomor 2 se-Indonesia. Tepuk tangan, tepuk tangan. Luar biasa. Sik kok Luar nomor biasa. 2 sik pertanyaan nomor 1 sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa enek nek paguyuban swarga laras ora enek ora. Jenengan boten percaya? Ora percaya. Monggo tindakan. Oh, aku ora kesusu kok Lah reng. mula niku kula pun percaya kok. Oh, iya. Yo gak santek kok aku. Ora, nggih mboten. Boten. Mergo nggih. mati niku rahasia Tuhan. M. M, makhluk yang bernapas pasti akan mengalaminya. Jos. A. Akan tetapi tidak tahu kapan waktunya dan di mana tempatnya. Tidak harus tua dan tidak harus sakit. I. Ini adalah rahasia ilahi. Oh iya, ape. Semua sudah paham? Waduh. Ape Wes, cerdas. aku mau ngomong ngono ndak dijawab ngono kuwi nek. Cucuk macen wong M ngono iku modele. Ayo. Modele mo. Aduh. Amoh nek to aku. Nggih. Mohon maaf sih. Nggih. Ning seniman nuwun sewu wonten Purwodadi, wonten Grobogan lak nggih anu to, berkembang sae nggih. Luar biasa Dawuhipun Pak Wahono generasi dalang niku kathah sanget. Nggih pangestunipun luar Nggih. biasa menjamur. Menjamur. Nggih, wiwit tayuban ketoprakan. Nggih. Kula nate kemutan nalikanipun ada pagelaran wayang kulit napa niku Safari Ramadan. Nggih. Gusti Benowo nate dawuh nek ketoprak hampir punah. Niku mbok menawa ning iring kidul, menawi iring ler wah menjamur dan merajalela. Terutama Grobogan, Pati, Rembang, Blora, Jos. Ketoprak niku. Injih. Bedane ketoprak kalih maling napa? Nek ketoprak niku tanggapan, nek maling niku anu ora tanggapan. Oh, salah. nek Ngono dagelan sarjana seni yo kaya ngono jawabane gur cepete. Nek ketoprak niku anu, Pak. Apa ditonton? Ora. Nek ketoprak niku anu, Pak. Tanggapan. Ora mesti sambatan yo enek sampean iki kaduan le mikir ngono ya ora nggih. Jiran Ketoprak karo maling, lek maling, Nek kalau maling. dikentongi tung maling, mlayu dheke. Nek ketoprak, duduk metu. Wah. nuwun sewu. Napa? Belum karuan. Kok iso? Ketoprak niku kentongan mesti ono loro, Pak. Tuk iso go mlebu kok. Lah iya ben penak mlebu metu ngono lho dadi. Ketoprak kuwi lho, ayo mlebu mentas ngono kuwi lho ayo. Kula soalnya bos ketoprak. Sampeyan dhewe paguyuban ketoprak. Enggak ada. Apa? Jajak laras. Bubar budaya. Napa? Bubar budaya. Lah jenenge kaya ngono kok ya, mula ya pageblok ora. Sing apik kaya ketoprak besar siswa budaya, wahyu budaya, ngono kae no. Lah pun biasa. Sing ora biasa ya bubar kuwi. Bubar budaya wong gur latihan tok ora tau tanggapan nopo dhewe. Mau ngentek-ngenteki konsumsi ya. Iya. Kulo sakniki bubarke Iya. Nggih. Niku Mas Mencu niku koordinatoripun Pak Tantut tahun wingi ngaso teng mriki Pak Tantut. Oh nggih. Niku mesti batin. Kalih tahun kepungkur. Nggih. Nggih, niku mesti batin niku. Sing rame jaman tahun biyen sih ngono. Wis arep dalange sapa penting garenge tetep kula. Iya. Kek tak golekne Mbak Triastuti, Mbak. Ah iki cocok iki ya. Ayo, coba kaya apa Mbak Tuti iki karo iki jan Ingkang pundi, Mbak? non? Ingkang pundi, Mbak? Niki to. Saking swarga. Ayo. Wah, iya. Iki berarti melu krawitane Gusti Allah iki mau. Niki. Iya kata iki. Oh, iya. Saka Widodaren Ngawi, Widodari lak kok swarga. Widodaren Kecamatan Widodaren. Nggih. Wah, ngoten ya. Aku iki nganu. Oh, tak kang nambaban. Kose aku iki widodari. Kudu lagu ya, Truk. Utusane Gusti Allah sing dikirim kagem panjenengan. Widodari khusus mliginipun kagem panjenengan dikirim Gusti Allah langsung. Ning nyuwun pangapunten, kula mboten saged nampi pasuwitan panjenengan Yayi. Kenapa mekaten? Sebabe wong lanang sing setya ing janji prasetya ing tresnane, aku ora bakal kliya kelawan bojomu dhewe. Oh, ngono. Kang Mas. Aja
Aja ngono Yayi. Aja nggo mendesah. Lho toprak yo ngono kuwi kok semune lek ngono kuwi kegemes ngono kae. Iya. Aduh Kang Mas. Guru apa-apa aduh. Gelo ati kula panjenengan kok mboten tansah setuju kali kula. Wah, nek gelo terus gede sisah, Nduk. Kedahe panjenengan sarujuk. Iki dagelan koclok lagi ya. Lah gelo sing sisah, nggo gelo ning tengah ngoten lho. Gelo iki. Oke. Ngate kok jumeneng kok ayo. Masa aku minta ditolong? Dia dari kan kalau berdiri harus pakai pertolongan. Lagi bidadari semper lek iki ora. Mas Rendang saya ini khusus buat panjenengan dikirim dari Gusti Allah. Ini wanita dari surga. Mori kuwi. Kok malah wingi Sokor sike lho, sokor sike. dawuh Saya. Aduh, pelan-pelan dong. Aja dibanting. Ini barang panas, mahal, jangan dibanting. Kang Mas, ya. Iki upama lakone ngono kaya Joko Tarub. Oh, nawang wulan kae. Kula nawang bulan. Nek bulan kurang bunder iki nak. Oh nggih, aja ngece, gak pareng ngece. Oh, mboten, Iki ya. wis bunder. Ya ji wong ayu. Aduh nggih Kang Mas. Lak sarujuk ta kali penemu kula Kang Mas. Ora tak selaki pancen dasar kepara nyata sineksenan jagat sak isine ora nek wong elek kejaba cira kaya. Ora nek wong ayu kejaba sliramu ngono. Lah kuwi nek ayu wong elek kok. Kaya mengkono tembungmu karo aku bareng pas ketemu bir kita. Ngene lho Yayi. Aja mbok kabeh mau aja mbok anggap guyon. Ngene lho critane ngene lho. Berarti iki tenanan, aku nggak suka. Aduh, Aku nggak suka yang seperti itu. Pitik arep ngendrok. Suka. Piye to Kang Mas padha aku pisan kok jenengan kok saja. Nek karo bir kita mau iki gur guyon. Nek kalih kula Tenanan. halo ya Allah makasih ya Mas. Tenang, Jalan kok, jenengan lah piyayi kalah putih meluntuk kaya ngene ya ampun. Lah ya tak awake Mas watos kaya watu. Iya. Lah nggih cengeliran. Mas iki jane digambari. Awakku mau atos kaya apa? Kaya watu. Kena nggo ngulek kowe malah. Waduh. Tega kowe ngulek kowe. Oh iya ndelok kahanan. Wah. Aku mau loh Mas diulek-ulek. Diulek-ulek mau. Mosok? No, yuk ulek-ulekan ya. Ya aku tak mendem sih. Wah. Lambemu elek. Wis karenge dadi tenan lagi wis. Iki wong tuwa kudu dihargai. Ayo regane pira kudu ayo. Kowe aja suyah-uyah karo aku. Aku ini kena empu, leluhur, sesepuh. Hargai. Leluhur magrib ayo. Piyayi kok ngadeg. Ngadeg. Nembang sing apik sing mesra ngono. Duet wong loro, heeh. Ayo. Duet. Coba kaya. Aku tak ning kene dirayu gen piye carane iso gelem rono. Pokoke rambut raya aku mah rono, aku ning kene terus tak iso. Aja ning kono Yayi. Maju meneh. Jegurno. Ora. Aja dadi gerane. Tenanan. Aja. Aku juga aku dirayu. Aja. Mas, aku enggak mayu rene. Aja nek kejegur. Mas, Ojo kasar to maine Mas. Iya. Ojo kasar-kasar. Wong semudan kok. Iya. Lah iya to. Reng, aku pengen ngerti suaramu lek duet. Aja apa lintang asmara apa-apa ngono karo kowe. Ayo Mbak Tris Tuti. Coba. Ayo, oke. Nah, nggih. Apa? Iya. Ya aku kelemon sithik wae. Lemon. Sone lek tanggapane aja gawe kasireng ning jero ngono lho ora. Lah, Mboten kaos ireng Pak iki. Lah kuwi ketok gerem. Gawan Gusti Allah ini. Oh alah kuwi yo. Oh anu sabuke sing ireng kuwi ya. kok ndek mau wis tak cepaki lulur kok ya. Sampai ora gelem mampir ning nggon kamar sinden. Oh iya. Biar nyapo kuwi kan. Arep nyampo. Ya tak lulur. Ayo. Lintang asmara oke? Dalem. Lintang asmara oke? Sendika. Oke lah yo. Cakene putu kiai. Oh iya. Ya selamat nah ya nggih. Ora setuju ta nek yen lintang asmor. Nggih. Dicek sik coba, rale dicek sik. Ya dicek sik. Ayo. Ayo. Lho Ji. Angel men larase. Ya semono kuwi. Gamelane ra koyo nggonku.
Iki perunggu lho iki. Perunggu lho. Alah, perunggu paling gur kok Solo lho. Lah nggonmu Kok Sulawesi. kok iso? Gak wesi tok. Oh iya. Iki yo go handal lho, sampean kudu rono njaluk pangestu. Enggak, ora. Sinten? Ayo. Iki dihormati lho nek kene sampean. Lah dihormati ning kono. Lah ngapa? Ning kene aku dosen kok. Oh iya. Isi Purwodadi ya. Wong ayu. Ayo. Wong ayu. Lah ngono lho Pak, sicok lah gak apa-apa mesti ya. Ditulis nggih ditulis kok jenenge sapa kok? Ya ditulis kae loro kae sapa ngriye. Oh, lah malah gawanku dhewe Mbak Titis karo Mbak Taci kok gawan kae. Mas Titis. Oh Mas Titis kleru-kleru masyaallah. Kae Wong lanang. ayu tresna mungkin narya tombo tumo Sing apik ora. Pripun? Sing apik sinden kok tumanen. Iya, Wong arep petok sampean aku Mas Kramas kok yen tumo. Ayo. Terus susah jroning batenku ya Ti. Wong bagas antep nang rasa timu acara Kang Mas tresnaku adalah jroning kalbu. Apa reng? Aduh. Apa reng? kepindah. HP tak cek jos sisan. Oke. Ya alhamdulillah, Pak. Nggih. Ayo. Ya gur kurang lulur 15.000 tok. Ayo ngadeg malah kalau genduren ngono ora. Masane ana sing ngajatne apa piye ora nggih. Nganggo iki sing ajak-ajak. Maka dipenatarakan Lintang Asmara. Ayo coba kaya apa? Dua artis dari Neraka Jahanam. Ayo. Jiwa hati yang apa anjlok nek disio-sio. Mulai aku. Ojo to, ora sati gak tekno. Omongane wong liya aja digugu. Masyaallah. Ojo tak junjung kok kene kaduan. Ayo mlaku dhewe. Wis to, ojo. Anjlok lho aku. Ya Allah, ojo. Ojo rene semenging bareng kok. Ojo to mesake. Ayo kaya Tenang Wis to, kowe nek anjlok malah kopior lho kowe ngono. ndok apa piye ora. Maka Lintang Asmara dados yuk.